Pak De. Monggo Pak De. Oh nggih. Penyanyi joget ya wis bene wae. Oh, Mas pengen joget. Pengen nang ngene wae. Iya, pengen joget. Urusane saiki iki dipajang. Pengen joget ora apa-apa to. Iya seneng arek utak-utik. Nanggap dhewe jogeti dhewe disawer dhewe. Wah, jan jos pokoke iki engko. Mangga. Aku apa kowe? Terserah kowe sik, biasane kowe sik. Aku ngokeri wae aku. Catatan sakjroning ngati. Joget Mas, joget. Joget. Wayang wengi nganti gagak trino. Dibablasken napa Pak De? Empun. Pisan namun pun. Mboten dibablaske. Mengke mawon.
Ampun nyengko, nak ampame anu pisan bae wis no sing penting anu. Enak nambah loh Mas. Alah kuwi nambah bae. Oh, lah iya maksudnya mengko meneh ngono Dik. Niki dereng rampung, dereng rampung. Dur rampung kok ya. Emang Catatan sakjati. Nutur saya merah. matur sembah nuwun. Nggih monggo nuwun pamuditan sing ngersake kijing miring semangga nyobade beksan. Monggo Pak. Bersama kita Mas Sampur Sari di Ponorogo Sentra Foto Production. Satu pada kijing miring. Monggo Pak De. Monggo kantoran kinarak niki. Monggo Pak De. Monggo. Monggo mriki beksan oke nggih. Monggo. Siap nggih. Monggo. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kijing miring. Ngambil bolong sisa bajing. Mas, kijing miring. Aduh Mas, penak miring. Tengok celot neh Pak De. Jare kapok kok jaluk meneh. Mas, ayo kijing miring. Ayo Pak De, jogeti. Kijing miring. Ingkang sukati antal-antal. Senengi banget rapi ngumpul. Mana datangnya lita dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, miring ngidul. Banjir kuning ayo kumpul. Katok ireng, ambiya ireng Mas. Sendal cincin kacamata. Aku seneng kowe yo seneng. Lambe duit minggat ono. Mas, kijing miring Mas. Kijing miring mangan roti ate limo. Salat ngaji jaga agama. Mas, kijing miring Mas. Sampun je Bapak je, kijing miringnya. Ayo Mas. Iya. Yo. Halo. Baca. Melorong nyawere. Yo. Monggo Mbak Kong, sing saking Jawi monggo kantoran pinarak.
Lho. Lirik aku man yo. Oh ya.
Jalan Andi. Hai Andi. Hae. Ayo, Di. Hai Andi. Apa? Lo kok kalau Oh, Mas nyanyi Iwan. Iwan. Hai Mas Iwan. Hae Wan. Hai ini jaluk sampeyan. Oh hai jare. Engko rumbuh bareng. Janjane kowe ndang ngendi gelagatmu sejak nyopringati atiku sejana kowe malah gendaan karo kanca asik CSDI. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu nganti lingsir srengenge ini ono kene aku nunggu kowe tak SMS rambang besi yen tak telepon kalah kopateni mangka aku mangka yen kepetho irungmu masih tak jiwa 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 kali ini yo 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 Juragane saking Batu Bara, juragane proyek Mas Kis. Lengahe pundi to Mas Kis? Sik, tak golek bolo. Tasih selake, Nduk. Tasih selake, Nduk. Yo. Ayo Mas Keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menteke wong liya
niku sedaya Matur sembah nuwun, kemawon. monggo. Iya no, lah sapa? Yo. Iya. Yang punya Yo. gawe Samboyo ya. Dari Kandar Yudi. Yo iya yo, yo iya yo. Mas, ini napa? Asalala. Terus aku nyang Jakarta. Jebul ora ketemu. Aduh selisiku. Ojo beda aku. Piye Mas yang sebelah kene? Yang Semarang. Terima kasih. Selisiku bos ono kandang. Kok wes? Kan baru DP. Wes ya, wes kena. Wis sotek aku hae. Lah iya, tenan no. Aku yo seneng ngene iki. Lah jabut lati aku dhewe Asai CSDI. Mas Arif, monggo. Ayo le yo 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 yo. Samboyo samboyo. Aku anggeli sing tak tresnani klinciku ucap sebelah kono. Kan Ya jenengan ta, sampeyan mau. ngono Oh, ta. jadi ngono kae. Ayo.
Ayo, hae, Oh, di hae. sini istimewa ayo. Hae. Mau di HE. Iya toh Mas. Anu bar niki suwok nggih Mas. Apa? Lajabu late. Ini siapa dulu yang Aji doane pamundutan klincucuk. Masih bersama Tua Ranting kita Mas Riyadi Jai yang punya wilayah. Asik. David linggo kene. Kene. Rencangi wonten asalipun para sepuh sedaya mawon nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh kunjuk panjenenganipun Kang Mas kula sedulur saking persaudaraan dari Ranting ngaturaken sugeng rawuh. Salam solid sedaya mawon. Umpama sliramu sekat melati aku kumbang wedang sari. Umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati. Sinakseni kang eloku semono dadi prasetyane ati. Kanca kumanteling netra trinasa rasa rasaning priya. Mindara sajagat raya kali ngono ukir lan samudra ora ilang memanise adung dadi ati selawase. Hae. Kalau hae gitu wah biasanya kok. Nalikanira ekalu atiku lam-lamen sira wong ayu anti mati ora bakal lali lakai rintange mlaku.
agung lam-laman sira ayu anti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku matur sembah nuwun. Napa malih, Mas? Nduk Eni Suketi. Maju. Sing nyanyi sapa sing nyanyi? Tadi yang punya kempling. Ayo. Oh ya. Oh Pak D. Dedek kotek kene. Mas Jeke, ayo sini maju, aja nek mburi. Jauh-jauh dari Pamulang lho ya. Ayo, Pak. Anda pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ra numpak taksi Kurang bisa ngoni. dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Ah masa tadi. Topil wong lakan golek momongan niki blonjo napa mbak yo badhe tindakan Ampun kalau Mas, jenengan ampun kuciwo. Kula rondo anyar ditinggal lunga. Ayo Mas, awan-awan lunga blonjo ning pasar paing oweng-oweng prawan rondo kang kukur rapate penting ning semarang opo gelang opo anting-anting. Aja sumangan ya ben rondo dijamin kanthi. ah masa tadi
badhe tindak pundi katingaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi ketimbang nganggur mangke kula tindakan Mas jenengan ampun kuciwa kula rondo anyaran anakku limo awan-awan lunga blonjo ning pasar paing owing-owing prawan rondo kanggo rapate penting nadyan rondo dijamin jepit kempling lada kempling jepit lagi jepit yo Nggih Mas Padi, monggo Mas Padi nderek wonten ing pepanggungan. Mas Jek aku diri iki ora ketok lho Mas. Siap, nggih matur sembah nuwun, nggih. Mas Riyadi. Yen takon marang janji-janjiku Iso awakku dadi guru wong manis sinawan tambah iki Bos Padi lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi guru. oh yeah Kojor saneng kok suwek iki engko tenan. Yo angkat yo. Nano Aku ora tekalali.
iya iya yo. Asik kinasih tansah rareng kaya milen Oh ya. La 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 la. Hey hey. Oh ya. Manis gantilah ing atiku. Piye-piye aku manut sliramu. Yen pengen takon isi atiku. Kabeh mau amung kanggo sliramu. Wong ayu sirna tambah ayu. Yen kelingan aku ra bisa turu. Yen nganti lali janji-janjimu. Bisa-bisa awakku dadi guru. Monggo Mas. Nggih matur sembah nuwun. Biasanya gini anu. Oh ya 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 ya. Bar niki bos, bar niki. Ayo Dok, Eri. Maju. Ben kaya maju kabeh ayo. Pinangka sampur pangurmatan kujuwanasipun keluarga kang saking Purwodadi sedaya mawon ingkang badhe beksani dalu punika sumangga lumantar saking kadang-kadang CSDI Entertainment dalu punika. Campur sarinya wong duwe gawe. Oke. Hey. Oh enake. Masih. Ayo. Nyabang fotomu Ayo. Iya. biyen ate adom tresno bebarengan ning kedung Yo Mas Redi. saiki adom aku kepingin aku tansah ngantuk-antuk Riki Mas. dino bisa ketemu iya Pancen kudu tak lakon. Aku duwen Iya. rasa Awet mau lah orang tepung toh. Arang perso bos. Naminipun Mas Satar menika mijil saking pundi? saking pundi Mas? Saking Ciputat. Oh nggih. karo takok. Ciputat. Mbah Marno iki mripate MC ne ngerti dompet. Heeh. Sangune tibake ra megagan. Lanjut. Monggo, Nduk Fitri angkat.
Sik Mas, sik Mas. Kelangan ngenda. Iya. Ayo ora apa-apa. Menungso ki ngono kuwi. Saiki adoh papanku. Saking atiku. Mas Dion, Mas Dion. Monggo menenggah niki, bar iki langsung panjenengan. Aku titip salam jroning ati. Tasih pirungan keluarga ageng saking Ciputat dene mawon. Bersama Campur Sari CSD. Campur sarinya wong duwe gawe. Khususnya pondok rajek. Bener lanangku. Merong mah ndek. Merong. Sehat Mas Bin. Siap. Tambah ganteng ya yakin. Ayo Mas. Saben kirang fotomu rasa aku barang sliramu biyen nate Mas Riyadi matur sembah nuwun. Dan Eko dan Yudi sembah nuwun nggih. Sehat-sehat selalu. Salam hormat tentunya dari teman-teman CSD. Saking Ciputat menika Mas Pur. Sinoso kiambaan jan. nggih dulur lanang. Siap bar niki nggih Mas. Pokoke kripik gedang kripik telo sithik dang wat. Tutup, Mas. Siap. Monggo. Mbak Fitri. Nggih. Ini ki suwuk. Suwuk kaya wong loro disuwuk. Aku disuwuk. Tutup mboten suwuk. Gur nek salah nyebut ki lho aku di. Panyuwun. Hei! Matur sembah nuwun sepeda malih. Salam kang Nggih, saking kadang-kadang ugi